ati tentrem lan nentremake menika sehingga kita sekeluarga saged tetep kagungan tekad jejegaken gesang wonten ing alam donya kanthi temen-temene temenan, kanthi saged berbagi kanikmatan, berbagi kemaslahatan dumateng pepadha manungsa lan pepadha makhlukipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pramila sedaya nikmat kala wau kedah kita saged tansah syukuri kalian tetep marekaken dumateng ngarsanipun Gusti, tansah gegayuh kesaenan gesang wonten ing alam donya menika. Para sutresna, ing edisi 039 menika Koko badhe mengevaluasi sedaya materi ingkang Koko sampun berbagiaken wonten ing video-video ingkang kepengker, inggih menika totalipun tasih jumlahipun antawis 25 video. Menika dibagi tiga, 30%ipun materi kawruh lan pangerten lan pengalaman laku nindakaken wahyu panca gaib, ingkang 30% inggih pengalaman laku kawruh lan pangerten nindakaken ajaran luhur tarekat Satoriyah, lan ingkang 30% malih inggih pengalaman kawruh pangerten laku nindakaken ajaran luhur tulis tanpa papan kasunyatan. Ketiga-tiganipun ajaran luhur kala wau suwahe sanget trep gathuk rujuk lan dunung ketauhidanipun dumateng Tuhan Yang Maha Esa, sehingga ajaran kala wau saged ditumindakaken saling melengkapi, saling menyempurnakan. Pramila wonten ing edisi menika supados boten numpuk-numpuk materinipun, uga badhe nindakaken evaluasi langkung rumiyin supados napa ingkang Koko sampun aturaken saged mendekati napa ingkang kita raosaken, napa ingkang kita ajeng-ajengaken, lan napa kedah ingkang kita dapataken. Kangge tumindakaken lan nyirnakaken tumindak ingkang luput lan nggih njejegaken tumindak gesang wonten ing alam donya kanthi trepipun manah lan penggalih. Para sutresna ingkang minulya, pramila wonten edisi enjang menika, edisi 039 menika inggih menika edisi ingkang penting dipun wigatosi keranten ing edisi 039 menika Kuko khusus mengevaluasi sedaya materi yang berkaitan dengan wahyu panca gaib lan badhe nglengkapi supados menapa panjenengan tidak hanya belajar ngawruhi lan mangerteni, nanging panjenengan inggih saged nindakaken kangge ngadepi sedaya dilema kehidupan sehari-hari kita sekeluarga. Mugia sedaya ingkang kita upayakaken menika saged nemahi natosaken manfaat migunani lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga lan saged manfaati kagem sedaya pepadha manungsa lan sedaya pepadha makhlukipun Gusti ingkang Maha Suci. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita melai kados biasanipun miwiti menika inggih ngagem mbikak kalian Umul Quran, inggih kita ugi nresapaken kelawan kuncinipun piyambak-piyambak supados menapa miwiti sedaya perkawis kita saged nata niat, jembaraken penggalih lan nebihaken sedaya sakwasangka negatif lan tetap saged pinaringan jinangkungan pangestunipun Gusti ingkang Maha Suci, inggih menika Gusti ingkang Maha Kuwaos, inggih menika ingkang Maha Urip, ingkang Maha Gesang, inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita miwiti ngresapaken Umul Quran langkung rumiyin, lajeng dipun lanjutaken kita mangke inggih ngresapaken kuncinipun piyambak-piyambak, sumangga sesarengan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ghfirli wa li walidayya, amin. Matur nuwun para sutresna ingkang Sampun sesarengan resepaken Ummul Quran, Ummul Kitab, Fadilatul Suratul Fatihah sesarengan kala wau. Mugi fadilatipun saged anresep dhateng gesang kita sekeluarga sehingga kita sedaya tansah tetep jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Kangge nglengkapi lampah kita, monggo sakmenika giliran kita ngresepaken kuncinipun piyambak-piyambak sesarengan, mugia inggih saged tetep anatasaken manfaat, guna lan mahanane dumateng gesang kita nebihi tumindak ingkang luput. Sumangga. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah, datolah, sipatolah, kula sejatine satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Rahayu, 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 tentrem. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget. Kita sampun ngresepaken kuncinipun piyambak-piyambak secara sesarengan. Mugia pembahasan kita ing edisi 03 dasa sekawan menika tetep saged pinaringan jinangkungan pangestupun Gusti ingkang Maha Kuwaos kan kita tetep saged anetesaken manfaat, migunani lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga, ugi manfaat, migunani lan mahanani dumateng sinten kemawon ingkang purunan kersa nyimak babagan bahasan kala wau. Para sutresna, kuko sampun aturaken bilih sedaya materi ingkang kuko sampun aturaken lewat video wonten channel Teguh Rahayu Slamet menika totalipun sampun berjumlah kirang langkung 11 video, kirang langkung 12 menika mencakup materi babagan kawruhan, pangerten lan pengalaman lampah wahyu panca gaib, lan ingkang 12 video inggih kawruh, pangerten lan pengalaman laku nindakaken ajaran luhur tarekat Satoriyah, lan ingkang 12% malih, 12 video malih inggih kawruh, pengalaman laku nindakaken tarekat Jawa, kawruh batin tulis tanpa papan kasunyatan. Supados boten numpuk kuwathah nanging boten saged dipelah, dikaji lan dimanfaatkan kagem napak dhateng gesang wonten ing alam donya, supados dereng terlanjur numpuk, kuku evaluasi. Ingkang pertama menika inggih menika kawruh, pangertenan, pengalaman lampah nindakaken wahyu panca gaib ingkang totalipun sampun 19 video. Ingkang lengkapipun detailipun, video ingkang edisi 00 setunggal menika arupi ura-ura unan kunci laku wahyu panca gaib. Lajeng ingkang edisi 00 kalih, edisi 003, edisi 00 sekawan menika babakan ingkang kedah diwigateni paling penting kagem kesiapan laku wahyu panca gaib. Lajeng ingkang edisi 00 gangsal inggih menika tahapan tata cara patrap kunci laku wahyu panca gaib. Lajeng ingkang edisi 006 lan edisi 007 menika bahas cara nglatih beningno jiwa lan raga supaya kuncine bisa enggal mahanani. Lajeng ingkang video edisi 008, 008 menika bahas migateni asma kagem manungsa ingkang badhe dados putra. Lajeng edisi ingkang 009 ngantos edisi 00 sedasa menika bahas laku mulung ing rasa kagem kuncarane ngauripe putra ing alam donya kagem pepadha lan kagem pepadha makhluk hidupipun. Lajeng edisi ingkang 0011 menika bahas babagan lampah mijil. Lah, menika teori kawruh utawa pangerten lan babagan pengalaman laku mijil menika wonten 0011. Lajeng video edisi 0012 menika babagan laku paweling. Lah, monggo dipun simak paweling menika trepe kagem menapa, terus pundi badhe nindakake, lan terus pundi aplikasinya dalam kehidupan kita migateni sedaya kahanan. Lajeng edisi 0013. Menika bahas babagan laku singkir. Lah, mau sumangga dipun waskitani malih, dipun bikak video edisi 0013 menika damel nyifati lan nglampahaken tum ngawruhi pangertan lan nindakaken laku singkir. Terus pundi tata carane trebipun lan aplikasine wonten gesang keseharian kita kangge nemahi napa kemawon. Lajeng-lajengipun 0019 menika wonten dua bagian, bagian setunggal lan bagian kalih. Menika inggih menika mbahas isyarah hidayat jati kagem putra berkenaan mijilipun Romo Heru Cokro Semono ing tanggal 21 wulan 11 tahun 50. Monggo diwasasani isyarahipun menapa menika kagem putra yang bisa dipun tauladakaken, ditumindakaken kanthi temen temenan. Saklajengipun edisi 016 bagian setunggal menika bahas laku dharma batin, inggih menika tetulung nanging ginakaken batin supados sedaya putra menika gesang wonten alam donya tansah saged maringi manfaat dumateng liyan. Monggo kita nindakaken dharma batin menika. Lajeng edisi 0016 bagian kalih menika bahas laku dharma bakti kagem putra, inggih menika tetulung marang pepadha menungsa lan tetulung pepadha makhlukipun Gusti. Kita saged lampahaken kalian mulung ing rasa dharma bakti, inggih menika tetulung, inggih termasuk ngusada macemipun kathah kangge nyikapi sedaya dilema kehidupan. Saklajengipun edisi 0017 bagian setunggal lan edisi 0017 bagian kalih menika menyangkut tanya jawab yang penting yang biasa diperdebatkan atau diperwigatosi sedaya para kadang lan putra enggal nindakaken wahyu panca gaib menika napa kemawon. Wonten edisi 017 bagian setunggal lan bagian kalih menika sampun kukuh rangkungaken kagem para sutresna. Saklajengipun edisi 019 menika laku sesaji. Apa kuwi sesaji, mungguhe ditindakaken kagem putra dalam kehidupan sehari-hari yang bisa diwigateni menika wonten edisi 019. Ados video-video yang berkenaan dengan kaweruh, pangerten lan pengalaman laku wahyu panca gaib menika tasik 19 video. 19 video yang dua bagian itu ada dua, berarti 19 ditambah dua kirang langkung 21 atau 22 video totalipun. Sumangga ben boten numpuk-numpuk, mangke malah kebingungan ngurut-ngurut ya apa tata carane awal lan hingga akhir, kaitan satu demi satunya, supados cetha kukuh damel evaluasi menika. Yang paling penting dalam nindakaken wahyu panca gaib menika wanci sedaya menika tujuanipun kagem gulung perkawis. Ananging karena kita ini hidup di alam kasunyatan, urip ing alam donya tidak lepas dari masalah kita sendiri, masalah orang lain, dan masalah pepadhanipun makhlukipun Tuhan. Kita harus punya kepedulian. Pramila kita tetap harus wasis lan waskita mawasi sedaya kahanan kelawan mulung ing rasa. Apa iku mulung rasa? Mulung ing rasa iku yaiku manekunge rasa karena kita kedudut enten permasalahan-permasalahan yang biasa dan sering dihadapi baik kita sendiri maupun orang lain, sehingga supaya kita bisa tetap menggunakan kawicaksanaan lan panguasan untuk trepe manfaat kagem liyan. Hidup kita bukan manfaat untuk diri sendiri. Pramila penting babakan mulung ing rasa menika supados napa, manfaat kita hidup itu ada untuk orang lain, bukan untuk diri kita sendiri dan untuk makhluk Tuhan yang lain. Pramila monggo dados rangkuman menika mangke kukuh cantemaken dhateng kolom deskripsi supados saged diwigatoni simpul ringkesanipun. Lajeng mulung ing rasa menika wonten secara batin saged, secara laku tumindak nggih saged. Secara batin menika mulung ing rasa ing dharma batin, kangge tumindak menika mulung ing rasa selaku dharma bakti. Sumangga dharma bakti menika saged. Bantu ngusadani nyampurnaake para kadang lan inggih kagem bantu kahanan-kahanan ingkang ditemahi, saumpamanipun bantu kadang atau sesama putra yang keluarganya nemahi hajat kok ndelalah udane dresih sanget. Nah, panjenengan saged bantu tetulung ngagem dharma bakti menika, inggih menika boten nyimpangaken udan, nyuwun dhateng ngarsane Gusti ngangge paweling maupun mijil, khususipun ngagem pangestunipun Rama nira supados Jawa menika saged bergeser ing tempat yang langkung membutuhaken, sehingga hajatan yang digelar menika saged boten keganggu, sagedipun tetep lancar. Nah, lajeng yang paling sering nemahi kehidupan itu orang yang sakit, dan banyak biasanya bagi orang-orang kalangan yang kurang mampu, sakit menika cobaan ingkang paling awrat sangat. Pramila wonten wahyu praja gaib menika mijil kagem ngusadani, kagem nambani menika nggih wonten. Pramila panjenengan saged inggih numindakaken kagem tetulung sesama. Dan yang sering sekarang yang marak, meskipun zaman semakin modern, sering terjadi kesurupan massal. Lah, kita sebagai putra Rama harus bisa berperan di dalamnya. Berperan artinya apa? Kita bisa ambil bagian untuk menjadikan solusi dengan ridho Tuhan, tetep ngangge mijil ngusada, lajeng damel paweling kangge mijil nentremake. Nah, menawi kita tidak saged wasis lan mawas kagem mahaning kahanan sedaya ingkang kita temahi, malah kehidupan kita ini terasing, hidup tidak punya manfaat bagi orang lain. Nah, itu hidup yang tidak bagus. Nah, lajeng paling penting menika wonten praktek yang bisa ditumindakaken, inggih menika terutama untuk mengukur saged membagi dua segala sesuatu permasalahan yang bisa disikapi menggunakan mijil, baik ngusadani, nyampurnaake, nitip reksa, dan lain-lain menika ngagem mijil, dan saged babakan yang kita tidak harus menggunakan mijil tapi menggunakan cokro. Nah, menika koko badhe aturaken ing wonten edisi 03 dasa sekawan niku, supados menapa para kadang, para putra punya bekal untuk menghadapi permasalahan hidup diri sendiri, keluarga, maupun orang lain ataupun lingkungan. Kita bisa memberikan manfaat bagi yang lain. Lah, ingkang paling penting inggih menika mijil kalau disertai paweling lebih dulu menika artosipun menapa? Panjenengan saged bikak babakan paweling dan mijil ing edisi insya Allah 0 11 dan 12 kalau nggak salah. Itu penting sangat wigatesi. Prinsipipun paweling menika sama dengan kita berpesan khusus, pesan khusus. Lah, paweling menika merupakan komunikasi, sarana gaib kangge komunikasi yang paling khusus juga. Artinya komunikasi dalam paweling itu kumpulnya pertanyaan dan jawaban. Nah, terus kalau sarana komunikasi pertanyaan tidak ada jawaban, itu namanya bukan komunikasi, berarti pasif. Nah, paweling itu hebatnya seperti itu, sehingga saged mawas kaitani sedaya kahanan, baik yang umum maupun yang darurat. Lajeng sifatipun paweling menika pesen nyuwun pangestu dhateng Gusti ingkang Maha Suci untuk supaya diberikan solusi jalan keluar problem atau dilema hidup yang sulit dijangkau oleh rasio. Monggo dipun wigatasi. Prinsipipun paweling yang paling penting untuk beramal itu adalah sifatipun paweling menika merupakan pesan yang khusus untuk nyuwun pangestu dalam hal mohon jalan keluar terhadap permasalahan yang sulit dijangkau oleh akal atau rasio, baik masalah kita maupun masalah orang lain. Boleh kita bukan cawe-cawe, ini kita memberikan, pernah memberikan sumbangsih. Lajeng mijil menika ingkang paling penting, panjenengan kedah memahami mijil menika ateges pamit. Pamit marang apa? Pareng Maha Urip utawi Rama nira piyambak, inggih Gusti ingkang Maha Suci, kangge numindakaken napa mawon. Khususipun kalau ada permasalahan, mijil ini kita dahului dengan paweling, baru kita mijil. Mijil dengan arti pamit, pundi kemawon sih. Tiang sepah umpamane kita badhe tindak menawi pamit, pasti dipangestoni lan didoaken lan diizini. Diizini mereka diridoni, berarti dijinangkungi minimal dengan doa atau restu. Ugi mengkaten kita kelawan Romo nira, kelawan Kang Maha Suci. Kalau setiap tindakan kita pamit dulu, pasti dijinangkungi, pasti disembadani, kados ngaten. Lah, menika kita dipahami dan bisa ditindakaken. Lah, umumipun permasalahan yang sudah dirangkum wonten sabda dawuh pangandikanipun Rama menika kuku saged menapa ngringkes. Ingkang pertama, saumpami para kadang, para putra Rama memanggihi papan ingkang wingit, angker, lan yang bernuansa magic kental kalau wau, biasanipun apa di tempat-tempat yang kelihatan wingit, angker menika tiang sanes ajrih, wedi. Lah, bagi para kadang lan para putra saged nyiasati ngagem mijil, amargi sedaya tumindak lan tanduk sarwa mijil menika kita saged gandeng kali apa-apa kunci, ora napa-apa ya kunci. Pramila menika malah wigati sanget. Nanging menawi mijil menika dilengkapi kalian paweling rumiyin, menawi ibarat tembakan menika kaliberipun malah semakin besar. Terus ditopang kalian kunci, dados papan ingkang wingit angker kaya napa kemawon, menawi kita ngunci lajeng paweling lajeng mijil, mijil nentremake, malah hal-hal sing wingit angker kaya mboten saged munasita, mboten membahayakan kagem kita. Malah piyambak-piyambakipun malah hormat dumateng kita, dikai dalan minggir sumingkir. Ya, monggo menika kedah diwigatosi, amargi wonten sabda dawuh pangandikan Rama nggih sampun dipun aturaken, ngadepi papan wingit lan angker iku samubarang tumindak nganggo mijil lan ana apa-apa kunci, ora ana apa-apa kunci. Lah, kunci menika kalibre saya semakin berbobot menawi di langkung rumiyin ngangge paweling. Mugi-mugi para kadang, para putra Rama saged migatosi. Dados menika kuku ngaturaken amung keranten kagem napa kita saged dharma bakti, tetulung kagem liyan lan memawas-mawas konten sedaya kahanan kehidupan ing alam donya menika, kehidupan nyata maneka warna permasalahan saged kita kedah saged nyikapi kelawan wicaksana lan panguwasan. Terus tujuane nyirnakake tumindak ingkang luput. Lah, dilema ingkang nomor kalih ingkang sampun dibahas wonten sabda dawuh pangandikan Rama inggih menika yen to para kadang, para putra keleresan nemahi mungsuh, digedhengi tiang marang kita, napa ingkang kedah kita tindakaken? Tetep panggah sabda dawuh pangandikan Rama, cara nyikapi pun nggih tetep ndamel paweling njur mijil. Yen sampun paweling njur mijil, pasti tiang nika wau mboten saged munasika dhateng kita. Pramila monggo kita tansah migateni nindakaken paweling kalian mijil menika, gandeng menika. Paweling menika kagem nyuwun pangestunipun Rama, mijil menika ateges pamit. Dados menika trep gegandengan sae kagem ditumindakaken para kadang napa para putra. Lajeng ingkang nomor 3, dilema ingkang sering dipun temahi para kadang lan para putra menika, yen nalika para kadang lan para putra nemahi pancabaya, dos pundi tumindakipun? Wonten sabda dawuh pangandikan Rama ipun sampun ditegesaken, gondelane kudu tetep kunci ingkang kenceng. Apa kunci ingkang kenceng? Tegese eling-eling ingkang temen eling. Dadi pramila kados biasanipun kuku menawi nindakaken, menawi sampun medal saking griya, kunci menika kedah otomatis diungel wonten batos, wonten rasa jati. Kali mlampah, kali numindakaken napa kemawon kemawon. Supados napa? Kita supados tetep eling gondelane kunci terus, sehingga sedaya tumindak lan tumindek kita tansah pinaringan jinangkungipun Rama nira piyambak. Lajeng ingkang sekawan ingkang sering dipun temahi para kadang lan para putra inggih menika menawi kepanggih sato galak, kewan galak, kewan angker, kewan buas lah, kewan nggegirisi apa wae, panjenengan kedah apa? Sabda dawuh panjenengan menapa kedah kunci banjur sumingkir. Lah, menawi sato galak menika kukuh inggih sampun kagungan pengalaman banyak nemahi menika. Lah, kadang. Para kadang ingkang nampi kunci saking kuko nggih sampun nerapaken menika, hasilipun nggih manfaat, efektif. Kunci menawi kangge nemahi sato galak, sawer, napa kemawon yang buat beringas, bengis, gegirisi, sabibar kita kunci, kunci sekali kemawon, kunci sekali menika sampun trep. Lajeng berusaha sumingkir atau tidak berusaha sumingkir, lajeng kita tentremaken. Bibar kunci, kita paweling, kita mijil, lajeng kita tentremaken. Makhluk ingkang gegirisi, ngaliya, panggonanmu ora ana kene, baliya, tentrem, tentrem, tentrem. Tapi bar jenengan ngungal kala wau mboten ngantos sekawan detik pasti ngalih. Pengalaman niku sampun estu-estu kabukten. Mboten saking kukuh kemawon, para kadang ingkang nyuwun kunci dumateng kuncul lan ngamalaken menika inggih sampun sering praktegaken menika, hasilipun efektif. Dados tetap kita sumingkir dulu atau kita nyoba dulu, paweling, mijil, kunci, lajeng nentremake. Nah, lek mari ditentremake sato galak sing sumingkir, kita yang nggak perlu sumingkir. Tapi kalau tetap dikunci, paweling, mijil, sato galak tetap ora sumingkir, kita yang harus sumingkir. Karena apa? Para putra itu ndak diperkenankan rudo peksa atau tarung niku mboten pareng. Dados kedah disumingkiri menawi mboten saged. Apa ana sato galak sing gak iso disumingkiran? Wonten, terutama sato galak ingkang menapa madukasi, sawer. Kalau lagi kawin, kita kunci, kita anu, nggak mau sumingkir tetap. Nah, itu sudah terbukti berkali-kali. Nanging sampun pun dikunci, paweling kalian mijil, lajeng dipun tentremaken, piyambakipun biasanipun boten dangu. Umpamane wonten tengah dalan utawa nggih tengah-tengah galengan yang biasa diliwati wong, mantun dikunci, dipaweling, dimijilaken, ditentremaken, biasanya pun boten ngantos gangsal menit sampun mantun. Lah, biasanya kalau makhluk-makhluk kados menika menawi kawin dangu, ngoten lho. Lah, ingkang nomor gangsal yang sering ditemai para kadangan, para putra, biasanya pun yang nemahi bengkerengan padha kadange. Lah, menika nggih mboten rahasia umum, senaosa kita sami kadang, kita sami putra, seringkali syirik dengki karena kefanatikan kita yang berlebihan atau berebut bener, sehingga napa, dalam kehidupan kita mboten saged serawung ingkang parek kanthi ikhlas. Menika napa wonten? Sangat wonten. Nah, sampun mboten rahasia umum, ngrasakno kita yang sudah sepuh atau yang saat ini seperti ada beberapa kubu putra dan kadang menika, itu bukti bahwa memang hawa dan nafsu itu sangat mudah menguasai kita senaosa sudah menjadi kadang apa sudah menjadi putra. Lah, sampun diparingi atur kalian Romo lewat sabda dawuh pangendikanipun Romo, kalau kita menemahi para kadang atau sesama putra saling berkerengan, entah apapun itu yang dipermasalahkan, putra yang lain harus tetap eling, dikhususaken kunci kagem kedua belah pihak ingkang bekerengan kala wau. Mugi-mugi atur sabda dawuh pangendikaipun Rama, sabibare para kadang nek wis diwacakna kunci mesti padha eling, padha ilinge, terus apa, sadar, iso rukun maneh. Lah, panjenengan cobiaken pun menika dipercaya mawon, nang dipraktekaken, iso rukun apa ora. Lah, kanten sebuah fakta, sedaya ajaran luhur pasti ada berpecah belah kelompok ini dan itu, dan itu sulit sekali disatukan. Senaosa sampun wonten resep saking pangandikanipun Rama mekaken, yen ana loro kadang utawa loro putra atau beberapa kadang lan putra saling beperangan, panjenengan wacakaken kunci, loro-lorone bakal sadar utawa eling. Lah, menika dipraktekaken. Nanging kukup piyambak secara pribadi sampun nyoba praktekaken menika, hasilipun nggih tasih ewet, tetep bengkerengan, nggak iso rukun. Karena napa menika? Karena masalah saking keakuan, kefanatikan masing-masing, berebut bener. Selama para kadang, para putra yang berbengkerangan isik tetep ingin berebutan bener, ora rebutan salah, yang ketemu mesti salah. Nek padha sadar rebutan salah. Ora rebutan bener, mula akan ketemu bener sing metu. Lah, menika kadang para putra pun fanatik-fanatik berlebihan ya. Semua ajaran luhur itu sama, ndak ada yang jelek. Kuku tegaskan semua sama. Jadi tidak ada ajaran luhur ini harus nyalahkan yang lain. Kemudian kalau kita sama-sama menjalankan ajaran luhur, kita akan tidak bening, tidak. Karena apa? Kalau ajaran baik tidak akan menyalahkan yang lain. Silakan Anda lakukan, buktikan sendiri. Pramila kalau seandainya penjenengan lampahaken ajaran luhur ternyata nggak bener, nggak mungkin penjenengan akan bertahan lama. Ngaten. Itu intinya. Kebenaran tidak boleh dipaksakan, akan terbuka dengan sendirinya. Karena kebenaran adalah hakul yakin, harus disadari dan dipersaksikan sendiri para penganutnya. Tidak boleh dipaksakan dengan doktrin. Selama ajaran nopo kemawon terlalu banyak doktrin yang membenarkan sendiri dan menyalahkan yang lain, nah, itu harus diwaigatoni, pasti ujung-ujungnya tidak akan manfaat atau tidak akan mahanani. Lajeng ingkang angka 6, mbok bilih para kadang para putra nemahi ditantang uwong jaya kawijayan. Menurut sabda dawuh pangendikanipun Rama, cara ngatasinipun sing geter kuncine njur sumingkir, ateges ora usah diladeni. Lah, menawi pengalaman kukuh menika, keranten kukuh menika inggih ngamalaken beberapa ajaran luhur, terutama ajaran Islam. Kukuh menika keyakinan agamanipun hakul yakin Islam, lajeng juga ikut tarekat Islam Satoriya, sanes Sataria, Satoriyah inggih. Nah, pramila kukuh menawi ngempakaken cara wahyu panca gaib ndak bisa, cara kawruh batin tulis tanpa papan kasunyatan ndak bisa, koko terakhir menggunakan konsep torekot Satoria. Ya, pengalaman ingkang paling wigatos, kalau nemahi orang yang jaya kawijayan ingin nyoba kita, kuko yang punya pengalaman dan jitu untuk diterapkan ini menggunakan apa? Setelah kita ngunci, setelah kita paweling, setelah kita mijil, baru kita gunakan cokro. Cokro mangke kuko terangaken wonten paling akhir. Itu efektif sekali. Orang sehebat apapun setelah kita kunci, paweling, mijil, kemudian cokro, kita tatap fusuh atau di tengah-tengah alis di atas hidungnya dan matanya, insya Allah nggak akan bertahan lama untuk berani menatap kita. Menika pengalaman loh, bukan hanya kaweruh dan pangerten nggih, dados saged panjenengan praktekaken ugi. Amargi napa? Tetep ilmu hakikat menika ungel-ungele tetep aja percaya lamun durung dinyatakno, aja dilakoni lamun durung dimangerteni. Niku prinsip. Pramila monggo kita lajengaken ingkang nomor 7, putra bilih nemahi bahaya mendesak. Bahaya mendesak, bahaya yang benar-benar sudah tidak bisa dihindari. Napa kena kedah ingkang kita lampahaken? Nah, menurut sabda dawuh pangendikanipun Rama, kita menawi sedaya ingkang paling mendesak, darurat dan tidak bisa dihindari, gunakan kunci tapi dengan tahan nafas do. Menika kan akhirnya boleh kan kunci dilakukan dengan tahan nafas. Ada yang beberapa kadang dan para oknum pindir sepuh yang terlalu fanatik, katanya kunci tidak boleh untuk menggunakan tahan nafas. Nate kuko ingkang aturaken bahwa nafas itu merupakan talinya hidup, dados bisa kita olah. Olah itu artinya apa? Baik narik nyedot hirup maupun mengeluarkan itu bisa kita olah dengan cara yang paling arung, itu akan ngeluar maginya atau keajaibannya atau sirinya akan keluar. Begitupun kalau kita tahan maupun kita hembuskan akan menambah daya pun. Lah, ternyata inggih leres menika, kalau nemahi bahaya yang paling mendesak, kita sudah nggak siap melakukan, ya lakukan meresapkan kunci dengan cara nahan nafas. Ingat, kunci itu kalau kita sudah terbiasa otomatis melakukan dalam setiap aktivitas, maka kunci itu kalau seandainya kita melakukan esek kunci, esek Gusti ingkang Maha Suci, ternyata piyambakipun moro-moro nyerang kita, berarti kita tidak harus menyelesaikan ungel-ungel kunci dalam batin kalau wau, dalam rasa kalau wau. Cukup mari wis Gusti ingkang Maha Suci diserang, ya kita langsung harus menangkis. Nah, konsep wahyu panca gaib itu kudu disumingkiri. Disumingkiri mboten saged lah, panjenengan empakaken cokro. Cokro. Lah, itu sudah beberapa kali pengalaman kukuh lemah yang kados ngaten. Burung sampai kunci sik Gusti, kurang sampai Gusti mau suci sampun piyambak pun nyerang baik secara fisik maupun batin, pukul langsung, tidak melanjutkan kuncian, dianggap sudah selesai. Kalau sudah seperti itu, kuncinya seperti tuntas, baru dicokro. Nah, apa yang terjadi? Penjenengan buktiaken piyambak supados boten ngecap. Dados menawi wonten bahaya napa mawon ingkang mendesak tidak bisa dihindari, gunakan kunci lalu ngedruk bumi tiga kali, ndamu tiga kali. Lah, kalau aku aturaken nek gak sempat kedawan nanti kayak ngono ya, ini tadi kunci, pokok niat kunci sudah sama seperti ngungal kunci, dengan asumsi, dengan syarat setiap hari kita sudah terbiasa otomatis kunci dalam rasa jati atau dalam hati sanubari, sehingga kunci seperti otomatis. Nah, tujuh macam kalau wau ingkang sampun dipun aturaken, diparingi wedaran saking Rama lewat sabda dawuh pangandikanipun Rama, saged kita tindakaken. Lah, kangge nguatno jati diri, nguatkan keyakinan, cukup saged maringi berbagi menika ingkang kalau kuku aturaken kalau wau. Dados wonten sedaya tumindak yang bisa dilakukan dengan cara mijil dan ada tumindak yang bisa, kalau mijil terlalu lama ya, kita bisa langsung menggunakan cokro. Napa meniku cokro? Cokro menika ejawantahanipun aku. Kalau kita ngungal kula, berarti kita selaku menungso biasa, jadi aku yang di dalam belum bergerak atau belum bekerja. Tapi kalau aku sudah menjadi maha aku, ingsun sudah menjadi panjenengan ingsun, berarti yang berbunyi itu aku yang di dalam atau zat maha suci yang ada di masing-masing raganya manusia itu yang bertindak. Nah, ketika kalau kita mengungalnya bukan kulo, bukan aku, tapi moho aku utawa panjenengan ingsun, maka yang ngungal itu adalah rasa jati kita atau Gusti Ingkang Maha Suci yang bersemayam di dalam masing-masing raganya manungso. Berarti dawuh kita sudah menjadi sabdo dadi. Lah, tata cara ngejawantaken aku menjadi maha aku, ingsun menjadi panjenengan ingsun niku saged dengan cara mijil pangestunipun Rama atau mijil nyuwun pinaringan sabda. Terus pundi tata caranipun? Nah, sama seperti paweling, ketika kita ngungal-ngungalaken nyuwun pangestu menika dados asma disebut, umpamane panjenengan kanca rupa, panjenengan ingsun kagungan karsa arsa nyuwun pangestunipun Rama kagem menapa ngaturaken hajatipun. Lah, ingkang paling dasar malih wonten, dados asma disebut, kanca rupa panjenengan ingsun kagungan karsa arsa, panjenengan ingsun kagungan karsa tansah pinaringan sabda, disambung tansah pinaringan sabda. Saat ngungel tansah pinaringan sabda menika tangan kanan seperti nyaut sesuatu yang sesungguhnya adalah sabda di depannya bathuk kita. Dados kanca rupa panjenengan ingsun kagungan karsa arsa pinaringan sabda. Lah, arsa pinaringan sabda menika tangan kanan seperti nyaut nyamuk menika di depanipun bathuk. Pinaringan sabda kagem menapa? Nah, kagem biasanya kagem petetulung, hal-hal yang bersifat besar itu menggunakan pinaringan sabda. Tapi yang kalau biasa kita cukup nyuwun pangestunipun Rama kemawon. Tadi mijilipun ngagem pangestun Rama atau pinaringan sabda. Lah, untuk hal yang lebih mendesak dan lebih darurat banget, di samping kita mijil menggunakan pangestun Rama atau mijil menggunakan pinaringan sabda, kita juga bisa menggunakan tambahan cokro. Cokro menika ungel-ungelipun namung sira sirna dadi sifat ingsun. Dados bibar paweling, bibar mijil, kita hening sejenak. Nah, kalau bisa kita ngatur nafas, setelah itu kita tanpa nafas ngungel dalam rasa jati, sira sirna dadi sifat ingsun, ora ambekan, ping telu. Nah, setelah ping telu, sedot nafasnya, tarik ke bun-bunan. Lah, itu niatnya untuk apa? Lah, biasanya kalau mengeli orang yang mau nyoba kita punya ilmu atau tidak, lah bersyukurnya kita sebagai kadang atau putra, kalau dideteksi kita punya ilmu atau tidak bisa terdeteksi kita punya ilmu atau tidak. Nah, kalau ada orang yang nyoba memaksakan diri, setelah kita siap, kita langsung ngempakaken. Cakra kala wau sira sirna dadi sifat ingsun tanpa ambaan. Begitu selesai kita tarik ke bun-bunan, kita simpan, tingkerkan. Lah, saat kita mau ngempakno cakra itu dengan cara menghembuskan lewat mulut pelan-pelan, lalu mata kita arahkan ke fuso atau angen-angen di atasnya hidung atau tengahnya dua alisnya orangnya, baru kita hembuskan sedikit lah, kayak kayak orang lepeh apa mungkin dulu gitu, sambil natap kita tajam. Penjenengan praktekno, insya Allah pasti orang yang bersangkutan akan tidak mampu menatap mata kita. Nah, menika hubungan hanya kaweruh atau pangerten, ini sudah pengalaman laku yang kukuh tindakaken nalika nemai hal-hal yang sudah daruratul darurat, yang sudah tidak bisa dielak lagi. Pramila para sutresna, kukuh nyuwun gunge pangaksami mbok bilih ingkang kukuh aturaken ing edisi 03 dasa sekawan kalau para sutresna ingkang minulya, khusus episode 03 dasa sekawan menika kukuh aturaken nyuwun gunge pangaksami mbok bilih wonten ingkang kadang utawi putra rama ingkang boten sarujuk, boten sependapat, angin kukuh nyuwun gunge pangaksami sampun diwigatosi berlebihan, disikapi berlebihan, ana pemaling ngajak debat. Keranten kukuh sampun aturaken sedaya, kukuh ingkang aturaken kukuh haramaken kagem sinten kemawon ingkang kagungan pemanggih fanatik berlebihan. Pramila menika kukuh nyuwun pangaksami mbok bilih wonten ingkang boten sependapat, anggap kemawon menika boten wonten, keranten menika laku pribadi, paksesanipun pribadi. Mbok bilih ingkang wonten kersa ingkang numindakaken nglampahaken, mugi-mugi saged anampahi tetesaken pasekjen ingkang samah lan manfaat, migunani mahanani kagem nglampahi gesang wonten ing alam donya kita sekeluarga. Kirang langkung mugi pangaksami. Billahi taufiq wal hidayah, biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.